Beng Dumadi. Oh. Sedo. Dilini Mas Gareng, Kodang kuning. Ojo ngiwal, ojo macet der jila. Ojo dhuwur-dhuwur, ojo ngisor-ngisor. Kowe niwas rapi sondo janji mengingi sajroning sarawungan Mas Gentong ojo satunggal yo yo, iki lho, urung suwe. Di tengah nih, Kodang kuning, Mas Gareng di tengah nih, was, asik, urung situ nih. Ini dibecut ya, ini nggak betul ya. Es, gantian Mas Bro, ganti becut, ya ganti tada, ya ganti becut. Ini betul sekarang yang di atas panggung. Setekan seluruh hadir dan juga sekerawur kepada jawara dan juga para pendekar yang dari Blitar Barat atau Blitar Raya, yaitu Mbak Imam Roji beserta rekan dan juga rombongannya, dan juga Bapak Denny Septian dan juga yang dari Elang Perak, Bapak Najam dan juga Mas Jemani Gendut. Setekan selamat datang Sukadir dan juga Sugeng Rawuh timbang untuk merapat di pintu yang sebelah barat. Oh, iya Kodang kuning, Pak Sutri selek dendo ora ya ora. Manut wasit masih. Heeh. Wasit ya kudu sing searah lek ngelor karo kabeh lek idul kabeh. Oh. Oh. Asik. Ayo. Tadi budaya lagi. Ayo Wan awan. Ayo Mas Wan. Cilik ora kurang bakal, gedhi ora kurang kokean apa. Dingo sing lali, dewa sing kecewa dono. Dingo sing dadi awu, yo dingo sing dadi campur sari. Cipto budaya. Bagi para pemain sing tas main gek metu dhisik gantian karo kancahe masing. Mesane genjote terus anu raguan. Bagi yang sudah memain dimohon untuk turun di bawah panggung nggih, matur suwun. Ki Mas Yudi alias Duda Merana persahabatan karo Mas Sibul dari Blitar Raya, dari Polo Sewu. Yo Mas Yudi, iya kayane. Kaserengan terus budal yo. Kita tak ngangati beral-bel awake untuk suku budal yo kipan. Iya. Dua kali cambukan, tiga. Gantian Mas Bro. Ganti medut yo ganti tadah. Ganti tadah yo ganti medut. Milih betul sembarang, yang penting yang di atas panggung. Jangan mau medut diambil dari bawah panggung nggih. Ngapunten ingkang kathah. Kepada Bapak Wokari dan juga Bapak Yati Kebu dimohon untuk mempersiapkan di atas panggung, termasuk Tiban Lawas, biar menjadi contoh pendekar lawas, Pak Suyati Kebu dan juga Pak Wokari dimohon untuk mempersiapkan diri di atas panggung. Monggo. Rasanya jangan hitung gajah siang. Mas Yudi ayah Dinda Merana. Salaman saya Mas Gareng. Salaman saya Mas Ibul. Salaman Mas Yudi api-apian. Lah ngono lho. Blitar dulur, Blitar Tulungagung garek seduluran selawase. Wong siap ora nggih?
awake. Ya gedut akehmu warian dut retek yo. Ki dulur dhewe dari kala jeking. Arti dari kala jeking. Yo modho gedute iki. Odo mentele awake iki. Mas. Ino sing lali ya. Ya, sejalan selamat datang. Kita juga hadir kerawuh kepada jawaran pendekar yang dari di Raya. Yaitu yang dari pojok Buyuk Rukun. Bapak Samsun, Mas Eka dan juga peserta rekan atau rombongannya ya. Sejalan selamat datang. Suka hadir dan juga sukses rawuh. Matur suwun ragun. Dibayar rusuh nanti apa ilmu. Oke, gantian. Ganti metut, yuk ganti tanda. Ganti tanda, yuk ganti metut. Milih metut, sing ning dhuwur aja ning isor. Oke. Kali iki pendek sih Mas Yudi. Ganti pendekar sepuh sih. Pinarase Mas Yudi, pinarase. Ganti pendekar sepuh. Mbak Yadi Kebu. Stop sih bro, Cipto Budoyo, mandek sih. Monggo Mas Ino. Yang tidak bersangkutan tolong mundun ya. Lek sing tas main ya mundun gantian karo kancane. Nggih, mesakne panitiane Pak Yitno ngantek rewe-rewe kaya ngene karo Pak Moyoto. Ben mandek dhisik ben ditoto karo Pak Yitno. Dan juga Mbah Gede. Ditoto Mbah Gede. Sing nata wong sepuh mosok nanti sungkan. Ben malas kok ganti Pak Yadi Kebu. Nyuwun kesadaranipun panjenengan nggih. Dulur-dulur saking Tulungagung sing bagus-bagus, sing ganteng-ganteng nggih. Mesakno panitia. Mesakno Tulungagung bersatu. Jenenge wis diganti Tulungagung bersatu nggih. Muga-muga panjenengan tambah sayek saiko sak eko proyo jenenge. Ha iya to. Heeh. Sing marahi Mbah Muyoto ngono kuwi. Jadi lek ditoto ya sing penak, sing noto ya aja kereng-kereng nggih. Alon-alon Mbah Gede nggih. Pak Yitno lek noto alon-alon aja kereng-kereng kok enggak nek dijesni. Kaya penyiar iki lho, jan alon ya sabar campur bagus. Sayang ora nek rondo terus kene. Pun Mbah Gede, heeh. Lek ra kenyih penyiar ora dundang nang karo Kang Pol ya. Masih bersama Cipto Budaya. Kalau kita bikin audio Tulungagung bersatu. Persiapan untuk rally wasit yaitu Bapak Jaina Kriting dan juga Bapak Tomo yang dari Kota Blitar Raya. Persiapan macak ben ganteng wedaan ukuran bengesan. Yo ditoto Pak Jaina Mas Pak Tomo ojo ngewa ojo macek dirjilak nggih. Ojo mare rewel ojo mare geger. Dadi perjalanan seniman ben lancar izin yo penak. Wau Pak Yoyo saking Kapolsek sampun matur nggih. Lek pengen izine penak yo kena ditoto. Kini Mas Faik dari Kolo Ceking Blitar Raya. Rasadan dari Tulungagung. Yole
Samule. Tas metu kobok suwi ra metu ya. Cik topo broto. Cik nimbo ilmu ngasu karo ini Mbah Yai. Pondok Tebu Ireng. Jombang. Yo. Iki dijasai karo yang gurune iki. Yo, tamakno Japa mantrune. Ning Jolali nyebut asmane Gusti ingkang purben dumadi. Budal utuh balik utuh, budal slamet balik ya slamet. Lek perlu budal pamit karo biungmu. Dilangkahi ning tengah lawang. Ning sementing ngangge swal aja ngangge rok. Nginceng lho. Penyiar pinter sapa marai Mbah Gedhe. Wong iki guru di dhuwur bagus, nyadon sembuh di bagus duwite akeh. Jenenge tok Mbah Gedhe ya. Yo, was. Ditengani Pak Janal, matowo ditengani. Yo. Op, urung sidone. Wah, kali jamkan, kurang 1 kali jamkan. Sik. Soalnya tetep andap asor li. Kun Pakistan ora takun parian. Nyelot agung, nyelot gede jenengmu, nyelot kondang suaramu. Ada kok asor. Waktu nyelot nyengar kaya Pakis. Nyelot dinglu kaya pari. Ini jenenge kun Pakistan ora takun parian. Yo. Ning pondok ora enek ngene iki, ngaji ngene wong tuwek ngene iki. Yo, nggih matur suwun Kang Darmo Gandul, pendekar saka rejo tangan. Sing ora tegas Bapak Paluni Pandi, remane rejo tangan iki. Oh. Sedo. Oh, masih dong. Oh. Maaf. Kekerne. Jajal to sing main Bruno Kang Yitno. Apa men? Sama tamu Mbak Gedhe piye Mbak Gedhe? Tontonan Mbak Gedhe. Sik ogah aku. Iya, lintune mandang awan lintune. Himbauan dari Bapak Kapolsek. Lek bar main meduno to, Gus. Lek bar main ning isor ae, engko lek sire munggah neh. Aja kabeh-kabeh ning dhuwur. Sing ning dhuwur sing nyambut gawe tok sing bersangkutan. Masih ning pintu sing rada tinggen ya. Bargul. Sing ning pintu sing rada tinggen. Lek ora munggah aja tunggane ning dhuwur ngengen loro aja jajal. Nama Dewi kabeh kancang. Bener, Pak. Kepada Pak Karyanto. Gosek toh. Setiap kru kan ada ketua. Jadi iso ketuane sing ngatur. Ketuane ngatur grupe dhewe-dhewe. Anak polah bopo kepradah. Anggotane ngatur anak buahe dhewe-dhewe. Anak polah bopo kepradah. Ngandel yo ngono kuwi, ra ngandel yo ngono kuwi. Halo, nuwun sewu, Pak. Oke, matur suwun panjenengan Bapak Mulyono mengimbauan kepada segenap pemain jumlah terakhir nggih. Diborong untuk nyuwun kesadaranipun nggih. Sing rumoso dadi ketua ngomongi anak buah dewi-dewi, ngomongi grupe dewi-dewi nggih. Nggih,
manut karo tatanane, manut karo peraturane, manut karo regle seni dibanding tertib dibanding enten nggih. Sing arep main tok, bar main medun. Sing barat ya ngono. Mas Ada bar iki piye to? Sing dhuwur ditekne sik, sing dhuwur loro-loro wae. Ya Mas Ada. Heeh. Yes. Pokoke muni nggih tok ngene mbuh heeh mbuh ora aku Semarang. Yo, Pak China Greeting. Musik cipta bun. Oh iya. Sing ngombe kopi ya, Bro. Ayo dok, nyanyi dok. Mas Soekin dari Demit Kali Tulung Agung Rosatan karo Mas Eko Budoyo dari Pocok Adila. Yo O C Mas iya Rapopo asik yo selamat datang Sukadir kepada Ketua Paguyuban Setiban Blitar Raya yaitu Bapak Adieni yang dari Blitar Raya ya. Selamat datang Sukadir dan juga Sugeng Rau dan juga yang dari Tadep Maliran. Jumbo betul bro. Iya, jangan lucu nih ngarang-ngarang Pak Karim nih. Yo, bahasa sewas foto mau Pak Sedal. Jago gede, jago ganas. Jago gede, jago ganas. Jadi Mas Imam Sodikin, Mas Eko Budoyo. Kuwi piye kuwi? Melanggar peraturan ora diloto-loto. Padha karo Pak iki piye? Yo. Piye carane? Langkae iki. Kabeh kanca, kabeh dulur rene ora gelem musuh ning golek dulur. Menyambung tali silaturahmi. Yes. Ini orang rame yo. Gara-gara Mbah Rus ini iki. Sebenarnya guru-guru lah isih. Penting panis berwaras, madang malah enak ngembahin. Rezekine oke, ngomong putu ayam. Nggih, apil kok ngisor ora apa-apa. Manut karo wasit, manut karo tatane. Manut karo peraturane. Yo. Eko Budoyo.